mawur cahya lintang asri rinengga ing awang-awang anyekseni parasapane ati amung sira juwita kang tak tresnani. Nyabrang samudra agni tresnaku ora bakal selincati senadyan munggah pucuk ing ngarga tresnaku ora bakal sirna saking rupeta kang tumeka sirna awit kuwedene rasa tresna sinawon kidung asmara nala setya tumeka poncating nyawa. Cahya lintang asri rinengga ing awang-awang anyekseni paras paning ati amung dika juwita kang tak tresnani. Duh Nimas wong ayu pekujaning tilam sari kan ora kana liya anggon mlebah marang siramu tak luput lambung tresnaku ora bakal sumikir sumeblak semikira mung siji tresna ya iku jejantunging atiku marang siramu kamangka ora bakal sirna salawas salaminya bakal sirna saking rupeta kang tumeka sirna awit wedene rasa tresna sinawon kidung asmara nala setya tumeka poncating nyawa setya tumeka